Oke bolo. Saiki arep tak kei info terbaru WKO tapi terutama jalur tengah ya, jalur tengah Kacangan Ngalor. Terutama daerah Pelembinatur sak ngidul. Tapi iki aku manggon ning Pelembinatur sik bolo. Iki Pelembinatur iki kan warung kuwi. Iki nek kowe kok idul lan mentok warung kuwi. Warung dermaga. Lho iki warunge ning kono kuwi to. Lah banyune iki saka kene iki bolo. Iki delon. Lore warung iki banyune wis kok ngono kuwi. Ketok ning ngarepku kuwi. Tak sepilke ya sing jelas ya. Lah kuwi kan ketok warung pentukan kuwi. Agek ngulon sithik iki. Lho banyune saka kene iki. Lho, iki banyu nang kene iki bolo. Kowe mancing nang kene wis elok iki, sesuk gase ngono wae. Oh, iki wis saka kene iki lor warung. Lor warung wis banyune saka kene iki. Nek mancing iki penak banget nang kono kae. Ya toh. Kowe nyobok ning kene iki wis penak saiki. Branjange kae kok branjang Karamba wis do minggir kae, wis do minggir. Biasane ning tengah kono wis do minggir. Tak dudui sing sepot kulon bolo, sepot kulon. Sepot kidul ya padha ae. Kuwi dalane ngulon kok ngene iki bolo, dalan ngulon. Tapi ya ora apa-apa. Gebal-gebal sithik ora masalah. Paling sithik tok iki wis gesek neh iki. Wis gesek neh. Lah banyune wis teko kono kuwi bolo. Wah, wis full. Biasane nek kok ngene iki nek paling ora nganti luber. Lho, kono kuwi lho banyu saka kono kuwi bolo kuwi. Ora adoh wisan. Wis gone penak. Tapi nek mancing ketok ya rada susah juga kene iki. Ning gone jero kene iki bolo iki. Wah, ternyata ya nek sing mancing kuwi. Piye Mas? Mangan ora Mas? Kene iki jero kene iki bolo iki. Iki jero kene iki. Lah, ngasak sak lor-lor kono kae. Ning biasane nek ngene iki kuwi ya urung patek madang, tombrone urung patek madang biasane nek kene pas suket-suketan ketok. Nek serinting akeh biasane nek nila malah madang. Umpan apa Mas? Pelet, kercacing. Oh. Wis oleh? Apa Mas? Tombrone kali. Tombro? Males madang lur. Tombrone madang. Gede Mas? Wah, mboten 3 nyari nih. Oh, 3 nyarian. Kita tombrone. Madang iki jerone pira Mas? Kedalamane tembakmu? Meteran iki. Semeteran lho, cedhek wae. Nggih. Ora mau kelep ke to? Mboten. Madang malah tombrone. Oh, kayak langsung kayak. Kilo posisine warung ulon. Ya, warung ulon kene iki pas nggon branjange Mas Karyo iki, pas kene iki. Branjange Mas Karyo udah kuwi deh. Oh. Weh, sampane tok lele gede men. Ku branjang oh. Kutuk. Weh. Biasanya nek minggu ngene branjange Mas Karyo kene iki akeh sing nyewa ki ora ana sing nyewa tah. Minggu ya paling ya. Nah, kene iki sepote kene iki. Iki tombrone wis madeng lur. Iki masih ditunggoni kucing maring kucing kuwi tok serinting ya. Sampeyan kondi Mas? Kali Jambe. Oh, Kali Jambe, masih Kali Jambe kuwi umpane pelet karo cacing itu tombro kene iki. Pokoke nggon iring kiwa tengene branjange Mas Karyo kene iki. Kowe nek arep nyewa 100.000 sedina kene iki. Nek pripun, Dik? Niku enten tiyang nyewa wonten jane nggih ning nyewa niku nggih lumayan enten kok jane.
Akeh to? Oke. Kaya beranjang anyar nih lur kalur. Kene iki sewan beranjang iki sak ngerti ku agek nggone apuk karo Mas Karyo. Sing kene iki nek liyane urung ngerti tapi iki spot iki nggih nyobok ya penak iki. Nek kowe tingkring nang kene iki ora penak babar blas. Penake ya nang kono mau. Neng kidul kono mau karo neng lor kono kae. Ning nek lor kono kae ya rada jero. Ning kae nyobok kae. Kae sing jelas nyobok. Tapi mbuh iwake madang mbuh ora ya ora ngerti ya. Iki pas pentok dermaga lur dhewe pelembinatur. Iki banyune saka kene iki. Mas Karyo. Lah belanjangmu kosong. Isi setunggal. Setunggal gamel beranjang bae. Sing kono mau to? Beranjang bae niku ning beranjang. Etuk kutuk sakmene gedene kae. Etuk kutuk gede banget sakmene kae nek ya. Lumayan. Kandhane kok dinekmu? Sing kono kuwi? Nggih. Niku lho, nek buku gede niku. Sing enak omah kuwi? Nggih. Lah sing calone gede banget ya? Kok ngene Mas Apuk. Sing gede banget kuwi? Nggih. Walah. Lah kowe nek arep nyewa beranjang kuwi Mas Karyo kuwi jenenge kuwi. Nek arep nyewa beranjang rene. Iku Pak, gede Mas, muatan yang mancing. Niki armada kangge muatan yang mancing iki Mas. Endi? Niki muat yang kalih doso. Oh perahu to? Nang anu Karamba. Karamba Watu Mangat. Kali Waduk. Oke. Kene sepotes kok ngene iki lho, dermaga sing lor iki. Posisine lor kene iki pas dermaga iki. Lho banyune saka kene to. Dadi wis nek mancing kowe kok pinggiran lho kae yo kae nilai yo madeng lur kae. Nggo apa le? Cacing apa pelet? Cacing. Ora nggo lumut. Weh lumut iki mangan wis kok kae. Kae nilai kae. Sik aja mau culi sik. Lho cacing. Kowe setok pira kuwi? Cacing nila, nila nganggo cacing. Cacing apa kuwi? Cacing merah. Cacing merah. Lah, itu ora le? Ora. Ah, kowe iki. Kalahno pakmu kalahno. Mitos channel YouTube. Tak ke info spot bola iki pelembinatur sing paling lor etan dhewe banyune sakmene iki. Lho banyune kurang sithik kasus kaes ngebaki dalan kae engko wis medhot pulo sing jelas iki. Ning saat iki sesuk ngono isih ngene iki bola sesuk. Kowe isih iso ngetan rono kae isih iso. Nek seminggu kas wis kowe ora iso. Mumpung cek iso ndang digas kene iki. Mumpung banyune tenang banget ya iki ya nek wong mancing globol lho. Lho. Jane pas ngajar ra sida to Mas. Lah. Wis oleh urung? Apa to, Bro?
Tenan nek sing etuk to, Bro? Ada. Ya. Waduh, ini enggak. Ya aku teko mok gua iki piye Pak iki? Piye to iki? Tak ndelok ya. Tak nyepil hasilmu. Lho ki nila barang nuk ta. Lho, lare gampang men ana umpan cacing kowe. Timbri enek nila enek. Wah, elek tenan iki. Waduh. Gas pokoke iki. Konti Mas sampean Mas. Kacangan. Kacangan. Walah. Kacangan kono wae iki manggon ning kene iki bola iki. Tombro enek, nilai enek ku ya enek pisan. Tidur. Dhuwur pala iki lho. Lah iki bola sing tak arani sepotombro iki kene iki. Iki banyune full kok ngene iki lho. Iki dalan to. Dalan iki njodro ki langsung banyu ku lho. Ning yo kebak iki biasane nek kebak yo ngasih tekan dhuwur kurmis kono kuwi nek kebak. Bahkan ning nggon ori kene iki nek kebak, ning nggon pring kene iki. Tapi saat iki ora enek wong mancing bola iki. Masalahnya nek ngene iki wis mulai sulit. Sulit nggone maksude. Nek diseblake ya nyantoli anu wit-witan kuwi nek diseblake, makane ning kene rada jarang sing mancing. Jane kene iki ya penak kene iki, tapi kene iki ya isine genah bangkolan tok iki. Tapi perlu nyoba lah linggih ning kene delok mbok menawa madang iwake. Oke ya nek sing mancing kae. Nang kono kae. Tapi ya mbuh wis etuk apa urung ora ngerti. Ning jajal kene sik ya. Lah sing biasane sepoto brolor ndang legi iki kono kuwi ngarepan kuwi. Kuwi biasane sing tak arani sepoto mbro iki kono kuwi bola. Cuma saiki wis kok ngono kuwi wis kebak wis angel kuwi yan. Isane terus pinggir-pinggir kono kae tan kae. Wis kebak kabeh sing kono. Nek aku nginfo spot, kuwi deloken ngasek rampung. Urung rampung wis kowe ngomong Pak sepil hasile. Lha kuwi sing bodho ya kowe dhewe bola. Sing bodho kowe dhewe. Jenenge nek nginfo spot ki nek pas ora nek sing mancing ya ora sak hasile, tapi nek sing mancing kan biasanya tak sepil ngasek teko sak rampunge teko ngasek sak apa olehe, ngono lho. Dong, wis nek no dong.
iki jembatan Sumberjo iki. Banyune wis nyabrang ngulon tapi wis akeh bolo iki. Wis akeh. Kowe nyoba kuwi genah nggon jagung-jagung kelep kuwi genah jos iki. Pokoke ndang gas kerene. Iya apa kono kae pas ngisor gerojokan kae. Kae ya wis tok sing jelas iki. Nek sing etan jembatan sing mancing wis akeh bolo. Sing etan jembatan sing mancing wis akeh banget. Oh. Iki sing etan jembatan. Lho, wis full to. Wis pokoke ndang gas kerene. Sing mancing wis full kae bolo. Itu lenek, lor enek. Sing nyobok kae tarik-tarik juga etan kae. Kok parani rono ya. Kono kae. Kono kae pas dalan sing kon desa Sumberjo kae pas dalane kono kuwi. Sing mancing akeh banget.